Akhiru kalam kami keluarga besar karya muda Yuna Punten. Dan kami ucapkan banyak terima kasih. Dan saya akhiri, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lek aku di Bandengan itu terjun itu wis sekitar mulai tahun 2006. Saliyane ono ndasi macan, apa Bandeng, ono macan. Terus nek kono yo akeh tahapan-tahapan mulai gawe nyiapno ke Bandengan ke macan. Terus selain itu yo ono bab-bab ritual sing mungkin cukup sakral, cukup menarik lah misalnya diomongno. Cuman aku gak iso lek nyeritakno kok secara gamblang gak iso. Ku angel diomongno. Aku lek misale muga pengen ro iku rituale apa iku jenenge setren. Nah, setren iku koyo apa iku gampang kok. Kapan kok kae golek dino. Supaya enak, gue melok aku jero. Ayo nang mung terang. Iya, yo sik ngenteni jami mari cek mari adzan iki. Kita tenang. Tak ngenteni Pak Jo. Ugian kok. Iya, wis.
mulai kon tulik ini pacet tok. Ayo. Ya tok Pacet kon kok. La opo? Pacet tok iso. Gus. Her, tunggu mana ir? Ritual itu paling lancar, paling keberhasilan orang-orang undangan itu. Ini gimana guys? Aku pamitan menjaluk sepuro untuk ini. Ini panggung ini ritual. Ini bersyukur mengarsana Allah. Iya, benar. Air. Nah, usahno kabeh kon melok yo. Yo. Cepetan, cepet. Lari push up kok ini. Cek di terminal mobilnya. Iki macane ndek kono pas iki oleh piring. Taruh situ dulu. Nyoba plekno tok. Bisa temen. Ini nak. Maju ta, wis ngadep maju. Ada api kan ini. Malam ngomongnya dipikir dhisik. Kalem-kalem ae bareng-bareng ya to. Engko lek kena macet dadi cok ora medhot. Siap ini pertama. Iki arep setatisan, wis ditoto. Kene oleh barisan nomor 3, kelompok 3 nomor 3. Gini. Wis mulai. Apa? Dari panggilan urutan. Tapi iki siap kabeh. Siap kabeh. Siap. Hah?
Sangar iki, sangar. Udah halap temenan. Lolo ibu. Kulo pinati sono apa selendange. Kulo. Ku gede pin iki lho. Aduh ya. Yo. Pinana macane kulo ndase. Tapi apa nek karang anda nek kanca. Piye Mas rasane? Wis hebat wis. Alhamdulillah lancar wis. Tapi puas iki. Puas. Lumayan kesel tapi gak apa. Oleh ganti. Sukses wis puas gak apa. Aman. Wes. Tapi iki apa sih diharap to? Capek harapan sama. Ya iku mang yo nomor 1 yo kelancaran ya. Terus iso berkesan di acara UT iki mang. Koyo dibarengi sukses lancar wis alhamdulillah. Heboh di sepanjang embong mau. Wong saiki lho mulai wis ngerti ya. Nek senen bandingan iku ya apa sih? Enggak kabeh sing dianggap-anggap wong elek iku bener. Mencari ning senen bandingan iku mbahas sing gak kena. Mencari negakno demit. Wong aku njaluk lho nang sing nggawe urip. Wong aku nglakoni ngene iki lho bukan tanpa sebab akibat. Toleh dipikir maneh kok lek yo apa. Ora lek apa. Aku mek kepingin itu nyenengno wong ngurus budayane awake dhewe.
Duh, aku wegel kok tangun itu. Sembayang sih tuh. Sembayang. Ayo sembayang jamaah mbak aku. Kemenan ah. Iya. Sekali lagi mau dikasih jalan. Di mana Singo Raung biarkan masuk di kandangnya. Biarkan menunjukkan kebolehan juga keatraksian di kandangnya tentunya.